Kondisi trotoar Ning Dalan Siliwangi Kota Cirebon direncana akan arep dilakukan revitalisasi atau perbaikan. Hal kun disampe nang Ning Kepala Badan Keuangan Daerah Kota Cirebon Agus Mulyadi. Pasale Ning proses atau tahapane wis ana DED atau Detail Engineering Design kang dilaporaken Ning BKD, mulai sing trotoar Dalan Siliwangi sampai Karanggetas Lan Kartini. Trotoar kang ana ning dalan titik pusat pemerintahan Kota Cirebon kien emang wis akeh titik kang rusak. Rencanae anggaran kanggo revitalisasi trotoar ning dalan Siliwangi kien sing dana alokasi khusus. Jari Agus Mulyadi, sejene trotoar ning dalan Siliwangi kang arep direvitalisasi. Sejumlah titik sejene kang wis ana di IDE yaiku Taman Kebumen, Taman Pedati Gede. Dadi SKPD kang duwe kewenangan ning proyek pembangunane dijaluk kanggo gage ngelakuaken proses lelang. Ambil tahap pembangunane gage dikerjaaken. Diharapaken dinas kang duwe kewenangan ning proses pembangunan ning sejumlah objek penting ning Kota Cirebon bisa gage ngelakuaken tahapan-tahapane. Dadi proses pembangunane bisa gage dilaksanaaken. Husen Sadra, RCTV Cirebon.